Kira-kira badutnya dibuka setuju apa ndak? Setuju. Setuju apa ndak? Setuju. Setuju boleh. Pilihannya anakku tercinta Alvariji, pilih Komodo dan juga Kapten Amerika. Untuk itu kamu buka bareng-bareng ya, biar nanti temannya Alvariji nggak takut sama badutnya Om Gomblo. Apalagi diliput bersama dengan Lensa Production. Nah, dua badut, ada Kapten Amerika dan juga Komodo. Tampakkan wajahmu pada temannya Alvariji. Dihitung bersama dengan Lensa ya. 1, 2, 3. Dibuka. Kapten Komodo. Astaga. Sing iki tambah nemen ya. Cara Al-Qur'an aku tak takok kulil hakka walau kana muron. Sampai jawab sing jujur, walaupun sepait-paitnya untuk Om Gomblo bakal saya terima. Nggih Bu nggih, tolong dijawab dengan kompak. Dek, kira-kira badut loro iki ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Kancane Fariji kompak rek. Sampai Bu Guru Darul Ulum iki lho ya sampai ngelokno elek saking nemene to ya. Oh tak kediping tok senyum. Senyum iku gak sen nemblenek nyawang awakmu. Nek gak percaya rungokno, Dik. Badut loro iki kira-kira ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Lho, emak yo sampe ngomong elek iki. Ya apa? Lah ya kan dilokno elek. Wah, gak percaya. Nek gak percaya takono dhewe. Sawangannya aku kok provokator, mari ngene Alvariji ndek kene ambek Om Gomblo. Engko tak tumpakno reoke maneh. Takon ayo cepet. Oh, tak pateni bosok. Lah wong tuwek-tuwek kon sapa gak sopan ngono. Padane gendakmu ae hae. Padane gendakmu. Ya gak keduga wong nyawang awakmu gak keduga. Ya nggih, ngene lho nyapa wong sing sopan. Bu, aku ganteng apa elek ngono. Iya. Bu, ganteng. Astagfirullahaladzim. Aduh. Nane wong ketemas iki duwe lara jantung ngono gaya kematen. Hei, kalem ae. Kalem ae. Kalem ae aku sampai njombol temen ya. Tak pateni bosok. Rek, kok eling boneka. Aku Bang Telek. Duh. Isih pisan. Pisan pindho tambah nemen. Tambah nemen. Bu, aku Bang Telek. Duh, pindho. Pindho. Tambah nemen. Ayo, sing kene po Darul Ulum. Aku Bang Telek. Duh. Mayorete lho rasane ngomong elek saking nemene to ya. Lah iya saking nemene kok. Saking ngene ae wis. Iki soalnya waktune kan dibagi-bagi. Ya njaluk pangapura karo Mas Sumartono sakjane njaluk ana jarane. Lah jarane iki mang kesempatan ana barengan dadi gak iso ya. Heeh. Sik awak dhewe ana badut, ayo padha donga dinonga. Ya ayo didongakno sing nanggap, ya ayo didongakno sing nontok, ya ayo didongakno sing ulang tahun, ya ayo didongakno syutinge, ya ayo didongakno salone, ya ayo didongakno badute. Ya iku ayo diweni tembang qasidah beriramakan surgawi bernadakan Islamiah dengan salah satu tembang Wali Songo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Rodal alani ya uhayal ju iwal karomi iwal karomi. Sunan Kudus Sepersedih Sunan Gunung Jati Sari Hidayatullah. Salone moha. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi asani wa taroji. Al-Fatayah
Rodal alami ya uhayal judi wal karomi wal karomi. Boleh istirahat, bisa kembali ke alamnya dulu Bujang Ganong dan juga kembali balungnya. ke alamnya.